Makanya kalau ni kita manten anjak sampai saat ni gigi, buat nanti kalau ni terus kok jaluk dimasak ni pucuk kulo buat nanti. Pucuk kulo ni kau mau aneh-aneh. Kulo pengen tambah dapur. Aku sendir tekan. Iki kulo yang gawe dapur terus masak. Aku diwajib ni melu mangan. Ni aku gak cocok. Iya, ditalkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulullah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Poro rawuh kakung mewah putri ingkang kawula mulyakaken sedaya poro kiai poro bini sepuh sedaya poro minulya rencang-rencang sedaya khususnya bolo-bolo alumni mutaharijin mutaharijat engkang alhamdulillah sonten menika saged pepanggihan saged silaturahim dalam rangka ngaos sekaligus mengeti khol simbah kiai Abdurrahim. Mugi-mugi napa ingkang kita wontenaken wonten sonten iki estu-estu wonten faidah lan manfaat wonten kina lan sing paling penting muga-muga makbulah masmuah indallah subhanahu wa ta'ala lan pada akhirnya benar-benar betul barokah kagem kula panjenengan sedaya. Kulo sejatose mboten badhe napa ngoten wong kula niku mriki tujuan kula ngaji. Ngaji rutinan kalian bolo-bolo mutaharijin. Dilalah kitab niku kitab sing rada gawat, kitab niku kitab sing rada berat. Kitab yang menjadi sandaran, menjadi acuan para guru-guru kita, para masyai kita. Rupanya kitab Haikam. Mungkin nek kula waosaken jenengan gak paham utawa jenengan gak mudeng mboten napa-napa. Wong kula sing maca piyambak nggih mboten paham. Ket mambengi kaangen-angen niku gak paham-paham. Wau dalu niku sakjane mantun ngaos wonten wono sapa pun kula tingali. Kak delok-delok, kak olah, alik, kok panggah gak paham-paham ae. Ya wis gak apa-apa sementing muga-muga awake dhewe kabeh entuk barokahe piantun-piantun sing dipun sebataken wonten kitab menika. Lan muga-muga barokah ngaji iki muga-muga anak kula panjenengan sedaya, keturunan kula panjenengan sedaya dados tiang-tiang ingkang saleh-saleh, dados keturunan-keturunan ingkang sae. Alhamdulillah kula temriki nggih pinanggih rencang enggal ya tas cetuk iki mau ana Mas Bimo, ana Mas Fuad. Padahal aku mek mbaten tok. Iki sapa foto gede-gede nang dalan iki. Ternyata nang kene malah cetuk, aku malah gak paham, malah pangling. Ternyata foto menarik asli nih daripada foto nih. Ya muka-muka bahwa kaya ngaji apapun yang dicita-citakan oleh panjenengan semua khususnya kados Mas Bimo barang itu niki mugi-mugi pinaringan gangsar pinaringan gampil dan sembeling penting muka-muka jadi keberkahan kagem Temanggung. Sembuh biya bentuke pokoke muga-muga dadi manfaate bolo-bolo nang Temanggung. Ngaji nggih. Kula boten matek tertarik pidhato mumpun kesel kula kagian pidhato. Kula ketua dalu niku nek Jawa cah cilik teng Jawa Timur istilahnya memprengen. Ning kene apa ya? Enggak, iku lho cangkeme kaya cah cilik. Apa?
BWN. Biasan kangen-angen kira-kira gue mergo kakian cangkem, iya. Al-kalam kulluh niku alaika lalaka, dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua omongan kita itu pada akhirnya hanya akan menjadi beban kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Gak ono manfaate kabeh, meeneke menjadi penyesalan dan penyesalan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kecuali empat hal. Jadi kabeh jagongane awake dhewe kabeh gak ono manfaate kecuali empat hal. Qiraatul Quran, zikrullah, maca utawa ndres Quran utawa zikir nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala utawa pertanyaan-pertanyaan atau pembahasan-pembahasan hal-hal yang terkait keilmuan yang kira-kira mampu membuat kita ini memiliki rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, mampu mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Utawa terakhir sing termasuk omongan api iku omongan sing badani, omongan sing nyebabi awake dhewe diparingi padang rezekine nang donya kampe Allah taala. Lah iku termasuk barang papat sing ora patek gedhe hisabe. Lah kecuali nek sing terakhir iku mau ya pancen badani tapi dalam rangka ngapusi. Lah niku mungkin ya rada berat. Mangkane kula mbahatin awake mambungi, aku kok apa mau bewen. Apa kah pikir apa kagian cangkem ngene. Wakane wong aja kagian ngomong Ya Allah. Niki hadiah Fatihah kagem Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya para anbiya mursalin, sedaya para malaikat khususe malaikatil mukarrabin, sedaya para aulia, para kekasih Allah taala, piantun-piantun ingkang kapundhut dalam kondisi syahid, piantun-piantun salih, khususe piantun-piantun salih wonten desa niki, wonten daerah niki. Wabil khusus Allah yarham Simbah Kiai Abdurrahim sekeluargi ingkang sampun ngrumiyini, mugi-mugi sedaya pikantuk rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillah. Wa nasta'in. Ihdinas shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Gini ki ngaji, nek mungkin kak terangno ya kak terangno. Nek gak mungkin ya wis gak apa-apa wis anggere wis sore iki ki kan. Jenengan nggih mumpun ngenteni ketwau ketoke nggih mumpun mulai kesel. Kula kok gak yakin jenengan kambek Mas sapa jenenge? Sapa jenengmu lali aku? Mas Surya Dharma. Mas Yaya sapa jenenge? Surya Dharma tanpa Ali. Aku mbuh tiga imangan tau aku gak ngerti sama gak tiga imangan gak sah kali mbon harus tenang aku ngawet di uang Indonesia uang super bahagia tiga i waya mangan mangan dewe tenang aku tapi nek kali aku hakikatnya panjen api enek mangan nih. Iya, nek acara iku nek hall iku api ana mangane nek gak patek ana mangane. Kek kula niku luwe lho. Nyapa ngomongne mangane mergo aku luwe, Pak. Lho tapi panjenengan tenan. Ma min 'abdin razaqahullahu malan summa bara walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Ka ana wong diparingi rezeki pangeran banjur rezekine iku digawe nyenengno wong tuwa kecuali sesuk bakale cedhak kambe Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten setunggale sahabat asmane Sauban menika matur, illam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Nek wis gak duwe wong tuwa, terus apa sing dilakoni?
ya tasaddaq anhuma bi it'ami ta'am wa qira'atil Qur'an au bi du'a. Nek wis gak duwe wong tuwa, maka yang bisa kita lakukan adalah sedekah atas nama kedua orang tua kita. Bi it'ami ta'am wa qira'atil Qur'an, aja mok jak tahlilan tok e gak mok kei panganan. Iket mau kondungane wong-wong sing wis mati, sing urip gak dipakani, ngene ya. Gak patek masuk. Kek kula lho teko-teko iki gak kira diampirne dikai mangan sik buah blas rene. Luwe kula. Tapi luwe niku sae. Luwe niku langkung sae tinimbang warek. Uangku nek luwe, iku produktif, kreativitasnya tumpul. Jenengan niku nek keluwen, kreatif. Arep nyapo, tanya apa supaya iso piye tak iso piye ngono. Lek wis wae apa-apa males. Idam tala'atil ma'idah, dawe Luqman al-Hakim, namatil fikrah. Uangku nek wis terlalu wae, terlalu kenyang, rodok sebah wetenge wisan mergo terlalu kenyang. Niku namatil fikrah. Uteke ini mboten melaku. Uteke mboten melaku. Waharisatil hikmah. Mulutnya tidak mampu mengeluarkan omongan-omongan yang bermanfaat, yang baik, yang penuh hikmah. Hai sobat uang warak kok pak, uang penak-penak ngopi terus ngerokok, ngopi ngerokok. Arep ngomong ini apa? Waku adatil a'adu anil ibadah. Uang ini kewarak kan berat. Kon ibadah iku berat. Nyapa wong-wong kuno, wong-wong biyen, mbah-yai-mbah-yai ini awai dewi, tiang sepah awai dewi, kok betah melek, betah tahajud, betah salat wengi. Mereka gak patek warak pak. Nek saiki iki roto-roto kewareken. Dadi nek bengi kuwi sekali tangi yo nguyuh. Nguyuh maksimal kuwi. Iku nek gak kademen, nek kademen yo mek nguyuh tok gak cewek. Apa meneh nek omahe model koyo Temanggung koyo Wonosobo, kula dadi wong kene wis rada anti. Anti air, tenan aku. Aku isuk mau arep subuh demek banyune gak pikir-pikir apa penake tayamum ya. Waduh tenan. Masyaallah. Ngaos nggih niki Kak, ngaos kedhi mawon mboten napa-napa, makin dilanjut jagongan-jagongan mboten napa-napa, tapi Kak ngaji kula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif mata awhasyaka min khalqi. Iki tengah apa pinggir? Pinggir. Mata awhasyaka ing dalam kapan-kapan ngresahake sapa Allah ing sira. Min khalqihi saking makhluke Allah. Fa'alam mongko ngertiyo sira annahu ing satenane Allah iku yuridu ngersake Allah ayyaftaha ingin tembuka sapa Allah la kamaring sira babal unsi ing lawangi aring lahu maring Allah. Mata wahsyaka min khalqihi aimad gese barang ada kang liyane apa ma Allah ing Allah. Bi antas maizza kelawan yento mengkeret siro. Bapak kula nek maknani ngono. Bi antas maizza kelawan yento mengkeret sapa siro. Minhum saking khalqi bi qalbika kelawan atiro wa tangqabidolan tegese susah. Susah sapa siro. Anhum saking khalqi bi sirrika ing dalam atiro. Wala yakuna lan yento ora ono iku lil asyai kedue pira-pira perkara apa waqun aji. Bapak lek manani ngono apa waqun aji, apa waqun aji indaka ono sanding ira wala tajidalan ora nemu sapa sira fiha ing dalam asya ora nemu maknaan ingkang maremake utawa ing nrimo am maulaka saking bendoro ira. Fa'alam annahu yuridu ayyaftahalaka babal unsi bihi. Fa'alam mongko ngertiyo siro annahu insa tanani Allah. Iku yuridu ngersaake Allah ayyaftaha ingin tombuko sobu Allah laka maring siro. Babal unsi ing lawangi haring bihi kelawan Allah. Gini, niki ngeten bu. Ngeten bapak, kak ceritani jenengan. Niki kitab ini kitab wali, paham betul?
niki hakikate kitab sing mboten patek pantes diwaca awake dhewe utawa dirungokne awake dhewe. Mergo jelas ora patek iso nglakoni. Jadi yang kita bahas atau yang kita baca barusan itu adalah hakikate ketika sampean mulai gak patek nyaman nyanding uang, sampean mulai gak patek tenang, ora patek menemukan kebahagiaan dengan apapun yang ada di sekitar kita, bahkan dengan siapapun yang ada di sekitar kita, kita lebih tertarik untuk kemudian menyendiri, berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu adalah satu momentum di mana Allah Subhanahu wa taala mulai pengin bercumbu rayu, mulai pengin untuk kemudian bercinta, membangun kasih sayang di antara panjenengan kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini awakmu wis mulai gak tenang, awakmu ngopi-ngopi, awakmu jagongan-jagongan, wis mulai ternyata kok gak padang hatiku, hatiku gersah. Mungkin masjid adalah tempat terbaik untuk kemudian menenangkan diri. Mungkin musola-musola, mungkin sajadah-sajadah adalah solusi. Dan itu memang panggilan dari Allah untuk panjenengan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira gambaran entenge ngono kuwi. Kira-kira gambaran utawa keterangan sing simpel ngono kuwi lah. Jadi lek misale awakmu jagongan kampe, awakmu duwe kanca, kancamu mulai ninggal sampean, sampean duwe dulur mulai gak patek nyapa sampean, apa meneh sampean duwe calon bupati ngene iso gak patek kelingan mbek sampean misale lho ya. Ya mungkin wis wayahe sampean kuwi pasrah senden madep nang Allah Subhanahu wa taala. Niku kira-kira babe ngono kuwi. Kira-kira babe ngono kuwi. Fa idza fataha mung kuwi arekalane buka sapa Allah laka maring sira zalikal baba ing mengkono lawang wa anasakalan. Ngaringake sapa Allah ing sira bil khitabi kelawan pematur. Bil khitabi kelawan pematur. Sirta mongko dadi sapa sira iku lahu keduwe Allah wahdahu hale dhewe Allah wa raghib talan sengit sira an ghairihi saking liyane Allah. Ketika dunia sudah mulai, ketika situasi sudah memulai membuat kita tidak nyaman, tidak mampu membuat kita ini tersenyum, tertawa, bahagia, yaitu mungkin adalah satu momentum, satu kesempatan di mana kita bisa lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, di mana kita bisa benar-benar kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Kama kaya barang waku akan tumibu apa mali Abi Yazidin Ali Abi Yazida kedue al-Imam Abi Yazid. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, qaddasallahu sirah anahu nyatani saat tenani Abi Yazid iku utulia den katonage utawa den paringi katon sapa Abu Yazid ala anwa'il ala anwa'in ing atase biro-biro warna ala anwa'in ing atase biro-biro warna minal ajaibi saking biro-biro barang kang gawake wa kusyifalan den paringi pembuka sapa lahu Abu Yazid anil mugawanati saking biro-biro barang kang maujud al ula kang luhur-luhur kila mongko den dawuhake lahu maring Abi Yazid wa halis tahsan talan apa to milang bagus apa sira minha saking mugawanat syai'an ing suwi-wici faqalan didawuh sapa Abu Yazid lam ara ningali ingsun syai'an ing suwi-wici astahsinuhu kang milang bagus sapa ingsun ing syai' kila nuli den dawuhake lahu maring Abi Yazid anta Abdullahi haqqo anta utawi sira iku Abdullahi kaulane Allah haqqan kelawan hak haqqan kelawan nyoto. Di sini muallif menceritakan bahwa situasi ini pernah ditampilkan oleh seorang wali agung, wali besar namanya Abi Yazid Al-Bustami. Beliau tidak hanya memiliki karomah-karomah yang enteng-entengan boten.
beliau berada di tataran mampu melihat hal-hal yang tidak bisa dilihat oleh orang pada umumnya. Bahkan beliau mampu kemudian melihat mukawanatil ula, apapun yang terjadi di langit, beliau punya kasyaf di sana, beliau punya penglihatan di sana. Dan kemudian ditanya, apakah semua itu membuatmu tertarik? Dijawab oleh beliau, sama sekali tidak. Sama sekali tidak. Mungguhku sing paling menarik adalah momentum di mana saya bermunajat, di mana saya bercengkrama dengan Allah Subhanahu wa taala. Apapun kasyaf yang saya terima, keramat opo wae sing gak tampa, itu tidak membuat saya bahagia. Kemudian beliau mendapatkan dawuh, lek wis ngono kuwi berarti pancen kowe kuwi kaulane Allah Subhanahu wa taala. Saya kata koki sampean, iki omongi angel kitab hikamnya, apa aku ngomong kitab hikam gak gampang dilakoni. Ini tadi secuil pembahasan hikam di mana kita diminta untuk berbahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-farah billahi Subhanahu wa taala. Saya kata kau sampean. Sampean dikei kesempatan kambe Allah Subhanahu wa taala jamaah asar nang masjid iki masjid ya. Nang masjid iki kambe Allah taala ditakdir disangoni Pak Bimo 500.000 bahagia ndi? Loh, sik toh jawaben sik. Aja isin-isin sampean tenang ae wong padha-padha amatire. Awakmu ditakdir Allah taala iso melu jamaah asar nang masjid iki. Oh, kok asar wis lewat ya. Jamaah maghrib. Ditakdir jamaah maghrib nang masjid iki kambe Allah taala utawa engko sadurunge maghrib awakmu disangoni Pak Bimo 500.000 ketoke seneng ndi? Lek ngono apike sampean mulai nyembah Pak Bimo. Sampean belum sirtalahu wahdah. Paham enggak? Abot ora. Dadi kaulane Allah taala abot ora. Ya asli ya enteng-enteng ae wong pengirani moho muah. Tapi nek kemudian kita ini punya harapan atau punya cita-cita untuk menjadi orang luar biasa sebagaimana para ulama, para masyayikh kita, para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, tahapan kesana itu rodok medeni wong. Sebetulnya begini, kenyamanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala menika dipundhawuhaken al-unsu billah halatun wujdaniyah tahmilu ala tana'um bi ibadati rahman wasyauq ila liqaihi bikia ya Allah wasyauq ila liqaihi wis kono ae cukup cukup sakmene cukup fal unsu bihi halatun wujdaniyah tahmilu ala tana'um bi ibadati rahman wasyauq ila liqaihi. Jadi diarani nyaman kabeh pangeran. Kita mulai membangun hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala adalah sebuah kondisi yang membuat kita ini kemudian merasa enak ketika kita ini beribadah, merasa bahagia ketika kita ini beribadah. Bahkan awake dhewe iku ana kangene kambe Allah Subhanahu wa taala. Saman saya takoki. Takoki neh iki. Samene ambek pangeran duwe kangen ora ya? Samane tau gak moro-moro ngangen-ngangen nangis ya Allah, mugi-mugi kula saged panggih panjenengan. Mugi-mugi kula niku saged sowan panjenengan. Tau gak ngono iki? Dereng nate iki. Dereng nate iki. Apa meneh ngene? Insya Allah tansaya gak tahu neh. Ya Allah, nek saged kula sowan panjenengan niku sak niki ngono enak ta. Heh. Napa, Pak?
Mboten gadah sangu. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Makin kesane diholi ngene iki lho. Ben disangoni wong akeh, Ben disangoni wong akeh. Loh. Mboten napa-napa, tenang mawon. Sangune titik mboten napa-napa. Pokoke muga-muga anake sampeyan niku anak sing apik. Sing iso transfer sampeyan nalika sampeyan ning kuburan. Al walad as-salihu fid dunya yanfa wa fil qabri yanfa wa yaumal qiyamati yashfa. Yo lek sampeyan iku dilalah Mas yo ora pate akeh sangune, Pak. Yo sangune mati to maksudmu? Nggih ta? Yo sampeyan jalan satu-satunya sing paling efektif yo duwe anak api. Ning donya nyeneng nalika ning kuburan ngangkat derajate sampeyan. Coba misale sampeyan iku cara ning rumah sakit kok melune BPJS sing kelas kelas apa Pak paling cilik apa? Kelas 3. Eh? Kelas 3 ya. Barokah anak api donga-donga lan istighfare anak iku iso mundak ya kelas 2. Sok syukur-syukur lek dhek kuwi tambah akeh dongane mundak maneh kelas 1. Misalnya begitu. Ah niku lumayan. Galek kecuali lek sampean anake nggih mboten aduh-aduh kok sampean nggih wassalam. Lah iya nek anake sampean ternyata ya mek ngono-ngono kuwi ae ya. Waalaikumsalam. Loh. Ibu-ibu badhe kondur badhe teng pundi? Oh nggih pun, gak apa-apa Bu, mun mboten napa. Adik kabeh duwe acara dhewe-dhewe. Tenang Pak, santai. Santai, sampean ora usah panik sampean. Biasa ae, gak apa-apa. Lha iya lah Pak. Nek kula kan ngaji niku bahagia. Aku masalah beda sampai sampean. Lek kula ngaji bahagia niku mergo kula bareng ngaji mesti mangan. Mesti mangan. Mesti mangan. Kok kadang dikai berkat gede, kadang disangoni barang. Lha iya, lha sampean kan gak mesti malah kelangan dijaluki dolanan anake, dijaluki apa. Dadi cara jenengan rada ngresah ngaji niku ya rada wajar. Kula nggih cocok kula dadi sampean ya padha. Ah ya. Walhasil sebetulnya al-unsu billah itu bisa masuk dalam dawuhnya bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam anta'budullah ka'annahu yarak utawa anta'budullah anta'budullah ka'annaka tarah utawa anta'budullah ka'annahu yarak. Jadi sajane awake dhewe iku sing paling bagus, kenyamanan kita itu adalah ketika dalam setiap ibadah kita, kita berusaha untuk kaya-kaya kita ini langsung berhadapan dengan Allah, utawa minimal selalu sadar bahwa Allah Subhanahu Wa Taala ndelok awake dhewe. Iku jarang. Sampeyan niku sadar gak? Nek sampeyan niku salat, mari takbir ngerti-ngerti wis salam. Saman paham maksudku bukan? Saman niku mari takbir, wis ora patek sadar semua waca apa, ngerti-ngerti salam. Wah, iku ya jam jaduk tenan panjen. Jaduk tenan. Ampuh tenan. Lah, itu masih rada adoh kambek makom sing niki. Mun, kak terusne mawon. Iki makom sing rada berat. Lek sabar iki rada lumayan. Sajane ini kalau setelah ini agak lumayan. Mata adlaq lisanak bitolab. Mata adlaq ing dalam kapan-kapan ngecul ki sapa Allah lisanaka ing lisan ira bitolabi kelawan nyuwun. Ai bi an halla degese kelawan yen to ngudari sapa Allah. Anhu saking lisan. Ugdata somti ing bundelane meneng allati aujabah kang majibake ing ugda abu al istighna usmuki. Bil aghyari kelawan piro-piro lian wa adamu royatil iftikari lan ora anane ningali ing butuh ya nek sampe ngono kuwi situasine fa idza halla mung parikala ning udari Allah anhu saking lisan hadhil uqdata ing ikilah bundelan bi an asyhadaka kelawan yento ngetokke Allah ing sira fakroka ing butuh ira wa faqataka lan tegese hajat ira hatta da'autahu hingga nyuwun sapa sira ing Allah kunta mongko ana sira idzaka nalikane mengkono-mengkono hali iku daian kang donga bilisanil ittirari kelawan lisan ya iku bangete butuh
fa'alam mongko ngerti yo sira annahu ing satenane kelakuan iku yuridu ikleru fa'alam mongko ngerti yo sira annahu ing satenane Allah iku yuridu ngersake Allah ayu atiaka ingin to maringi sapa Allah ing sira ayu hasila tegese yen to ngasil lagi Allah laka maring sira matlubaka ing penubrih ira li sidqil wa'di krono temene pengebang-ngebang diijabati duai kelawan den sembadan ini donga minal mutari saking wong kang kasereng wallahu la yukhliful mi'ad wa li qaulihi lan krono dawuh kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam manutawi sapa wong iku atiyaten paring iman addu'a ing donga lam yuhram mungko aten alang-alang iman al ijabata ing den sembadani ai ima bi ainil matlub tegese ana kalani kelawan kahanane barang kang den suwun au bi ghairihi utawa kelawan liyane al matlub ajilan haling gege au ajilan utawa hale tumuli qala ba'dhum hadza utawi ikilah iqta iku idakan arikalane ono opo adu'a udu'a iku saat biron kang metu anik diarin saking pemilih wa kostin lan tegesi penejo ama ida jawa anapun arikalane lumaku opo adu'a ala lisani ingatasi lisan min huiri kostin saking tanpa penejo fa innal ijabata mongko sak tenaning dan sembadan ini dungo bi'aidil matlubi kelawan kahanani barangkang den subri iku latakadu ora barak apa ijabah iku tatakhallafu suloyo apa ijabah iku tatakhallafu suloyo apa ijabah pun ngaji kula cukup mriki mawon kula boten usah kata-kata. Bab kedua niki bab penting sampeyan nate ndonga teng pangeran mboten nate nyuwun mboten. Selama sampeyan nyuwun, iki gampangane murat ya. Selama sampeyan jek duwe kesempatan utawa dibangi kesempatan kangge Allah Subhanahu wa taala, nyuwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, berarti selama itu pula potensi disembadani donga di depan mata. Artinya semua harapan yang panjenengan teriakkan, yang panjenengan tangiskan, yang panjenengan langitkan kepada Allah, maka sebesar itu pula ijabah utawa sembadani Allah Subhanahu wa taala akan menuju kepada panjenengan. Pokok anggere jenengan cek gelem donga, pangeran pasti selalu siap untuk nyembadani penyuwun panjenengan. Penyuwun panjenengan niku cara Kanjeng Nabi ana telu. Iki mumpung sampean durung suudon kami pangeran ya. Mergo awakmu ketoke wajah-wajahi sering donga terus gak patek mandi. Iki mumpung iki. Niki pancen wis sore, aku wis ngerti, wis sore sampean mulai gak patek tenang. Jadi aku gak perlu suwi-suwi. Tapi aku arep cerita. Sampeyan kuwi kan delok wajahe ketoke pancen dungane gak patek mandi. Nggih, mboten? Sebabnya sampean pancen salah paham kali pangeran. Sampean teruslah berdoa, ora enek donga gak mandi. Ud'uni astajib lakum. Pangeran sing dawuh iki, sampean donga, sampean njaluko nang aku. Iki duduk Bimo sing ngomong. Iki pangeran. Nek kowe njaluk Mas Bimo ya mesti nesu. Lek njaluke kadang-kadang 5 tahun pisan ya jek mungkin. Tapi lek njalukmu mendino ya peteng donyane. Lho. Piye ta? Awakmu kudu paham. Awakmu iku kudu nyuwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Kamu itu mintalah kepada Zat yang pintu pemberiannya tidak pernah tertutup. La tas'alanna bunayya adama hajata. La tas'alanna bunayya adama hajata. Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Sampean gak iso terlalu banyak berharap kepada siapapun calon pemimpin yang ada di Temanggung ini. Boleh sampean berharap, tapi teruslah sandarkan harapan itu kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah menuntun, memberikan hidayah, memberikan taufik kepada siapapun yang pada akhirnya akan memimpin Temanggung untuk memberikan kesejahteraan kepada panjenengan-panjenengan sebagai warga Temanggung. Lha iki langsung mau jaluk yo geblak. Kurun dadae. Dan Allah kambek kita niku beda. Saya takoki sampean, sampean duwe dulur.
duwe dulur senengane angger cethok awakmu ngekeki, kambek duwe dulur senengane angger cethok awakmu ngerepoti, sampean seneng ndi? Saya gak takok iki kok ora patek paham, Pak, sampean, Pak. Sampean duwe dulur loro. Berarti telu to anake bapakmu, sitok awakmu, sing sitok dulurmu loro kuwi, ya ta? Liyane loro kuwi. Sing sitok angger cethok awakmu nratir, angger cethok awakmu nyangoni, angger cethok awakmu takok awakmu butuh apa, nek kurang-kurang apa ngomongno aku. Seng sito angger cedok awakmu, Mas, aku duwe masalah iki tulung. Mas, aku duwe utang tulung. Mas, anakku wayahe daftarne sekolah tulung. Ah, kira-kira dulur model ngene iki seng nyenengne seng ndi? Nah, kuwi menungso, Pak, paham? Paham enggak? Iku watak kita semua. Lek pengiran boten, Pak. Allahu yaghdabu in tahakta su'alahu. Wa bunayyu Adam hina yus'alu yaghdabu. Nek pangeran Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah Taala duka tenan, gelo tenan. Sampeyan paham gelo mboten? Paham nggih gelo. Kecewa betul Allah Subhanahu wa Taala ketika kamu sebagai seorang hamba kemudian sok-sokan, kemudian merasa tidak butuh dan tidak meminta-minta kepada Allah Taala. Beda kambe uang, Pak, menungso. Menungso mau jalu ipisan pindu, peng telu, langsung penae pedot pas duluran. Iku menungso, Pak. Wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Se, balik nih. Engko lali aku sanoe. Saman sadurunge suudan mbek pangeran. Dawe Mbah Kanjeng Nabi. Dawe Mbah Kanjeng Nabi. Ma min muslimin yad'ullaha subhanahu wa ta'ala bidakwatin illa yustajabulah. Gak ono wong sing nyuwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa Taala kemudian kambe pangeran iku ora disembadani iku gak ono. Cuma cara nyembadani dawuh Kanjeng Nabi iku ono telu. Ono galane cara bahasane iku mau bi ainil matlub. Samane iku misale ya Allah arto kowe lek ndonga piye tau gak pada paham. Kowe lek ndonga piye? Allahumma duit ya Allah, Allahumma arto ya Allah, apa piye gak paham aku, he? Ono galane ngono kuwi. Ono galane kemudian kamu pada akhirnya langsung disembadani apa sing mok jaluki. Misale ono jomblo misale ya Allah, mugi-mugi kula pinaringan jodoh, jarak rong dina merga jodone teko tenan. Ono model ngono kuwi. Utawa ono kalane Allah Subhanahu wa Taala iku nunda mengkabulkan semua permintaan kamu itu tidak sekarang tapi besok di akhirat. Diijabai, disembadani, diganti kambe auluwin fiddarajat. Naik tingkatan. Ing atase wong apa mau jenenge desane lali aku mau. Gondosuli. Malah dibisi ilame aku. Gondo niku ambu, suli niku silet. Iku lho lame lho sing ngomong aku ora paham aku. Ora masalah terserah. Wong kadang ambu iku ya menarik. Lho kadang-kadang wong pirang-pirang wong gugur-gugur barku ya diambu. Nah. Bagus. Tak apa-apa. Aku ket mau ya ora mambu apa-apa. Santai-santai ae. Ono galane ono kalane Allah Subhanahu wa Taala itu pada akhirnya dongomu A kemudian diganti B. Diganti B maka Allah pirsa B ini jauh lebih baik. Jauh lebih baik. Saya kata kok iku. Bapak-bapak utawa ibu-ibu sing pun kagungan garwa, sing pun rumah tangga dangu, jenengan biyen arep-arepe sapa sing mok dongani sapa, moro-moro jodone sapa. Akeh ora di antara kita sing berharapannya siapa kemudian menemukan siapa pada akhirnya hari ini kita tetap bahagia. Akeh ora. Iya ora. Kadang-kadang pancen awake dhewe dhisik seudane kabeh pangeran. Saya kata kau itu sampean. Sampean nate numpak pesawat no mboten? Masya Allah Pak, Pak calon wakil bupati ini kudu di atas sih Pak, Pak. Pesawat ya gak tahu. Pesawat itu sing otok-otok-otok-otok-otok-otok ini lah. Gak tahu. Iya. Saiki wong gondosuli
Moro-moro kambek Mas Bimo, ayo kita jalan-jalan. Kemana Pak? Umroh, seneng bra? Marem bra? Oke. Dilalah jenenge wong desa, wong ya mek gondo sulit. Persiapane kesuwen. Akhire dengan penuh harap selama perjalanan penuh doa supaya tidak ketinggalan pesawat. Ya. Wis ora tau numpak pesawat, ana kesempatan numpak pesawat langsung tujuan Makkah Al-Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Penuh harap ora? Penuh doa ora? Mbasan tekan Semarang. Eh kene iki endi Semarang? Bandarane endi? Semarang apa Solo? Semarang. Oke, wes Solo. Oke, Solo. Mbasan tekan Solo, pesawate wes budal. Gelap ora? Nelongso ora? Rodok pegel sampe tatanane pangeran ora? Cangkemmu ngene. Wes ya. Ya Allah, piye iki kok ketinggalan? Nangis getun ora? Meh umroh, meh jajal numpak pesawat gak situ. Nangis sampe misuh-misuh, lek wong Temanggung misuhe apa? Hah? Lah iya nesune iku lho misuhe apa? Astagfirullah. Lah lambemu. Paling solih kakeane. Iya, heh. Iya. Semarang. Lah iya napa? Masya Allah, oh ya bagus, nah. Bagus, nah. Masya Allah, ya oke. Belum sempat selesai kekecewaan kita, tahu-tahu diumumkan di bandara bahwa pesawat yang seharusnya kita tumpangi tahu-tahu jatuh, kecelakaan meledak di atas. Piye kowe? Kowe piye? Cangkemmu lho. Ganti piye? Wah, malih alhamdulillah. Wes, pun paham sampean? Mangkane man ta'ajjala syai'an qabla awanihi uqiba bi khirmani. Sudahlah, semua itu ada situasinya, ada makomnya, ada tempatnya. Jangan tergesa-gesa. Ojo kesusu, ojo kesusu. Kesusu iku sing enak mek jenenge. Teki atos. Lah, piye? Piye? Nyapa kuwi aku ya kuwi? Lah pancen ngono kuwi, Dul. As. Muga-muga Allah taala paring taufik hidayah ning awake dhewe. Taufik iki pitulung hidayahi petunjuk. Wis ditulungi didudohne wis penak to? Muka-muka GPS pengiram selalu ada di hadapan kita untuk kemudian kita menuju tempat yang terbaik yang paling diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Sosangelah-angelah dhewe aku yo ning dinti wis ngomong, menungso iku mek situasine mek papat tok. Terakhir langsung mulai bari iki. Wis, mari bari langsung ot. Jadi sampean iki opo iki bocah ndi omong ae ora. Rame lu mbayar omong ae. Ala we, tenang. Wis tanggung jawabe saudara Bimo. Aku mau cerita apa lali ya. Oh, menungso iku ana papat. Paham ra? Kok menungso ana papat? Ka auqatul abdi iku arba la khamisalah. Auqatul abdi arba la khamisalah. Situasi kita sebagai seorang hamba iku papat. La khamisalah, tidak ada yang kelima. Al-baliyah wa nikmah wa ta'ah wal maksiat. Awake dhewe situasine susah, lara, nelongso, atau yang kedua sehat, seneng, bahagia, pas taat, pas apik, pas dadi wong apik, pas penak, pengen bantu wong dan lain sebagainya, utawa sing terakhir pas maksiat. Kowe tau maksiat ora? Ora usah gaya-gayanan malah wantem ngomongane. Wong kene sing setengah kiai akeh dosane kok kowe malah aja aneh-aneh kowe.
ya, iling-iling ya, menungso iku hanya di satu dari empat kondisi. Nek gak pas susah berarti pas. Nek ora pas taat, pas sesuai kambek perintah Allah Ta'ala berarti pas mak. Wis. Walillahi alaika, walillahi alaika fi kulli waqtin sahmun. Walillahi alaika fi kulli waqtin sahmun. Minal ubudiyah fayaktadhi al-haqqu ta'ala minka bihaqqi rububiyah. Fayaktadhihi al-haqqu ta'ala minka bihaqqi rububiyah. Dalam setiap empat kondisi, se kata koi, sampean kan gak sida dadi kawulane Pak Bimo to? Sampean duwe rencana nyembah Mas Bimo ora? Gak to? Nek pengen dadi kanca ngono tok to? Nek pengen dadi dulur ngono tok to? Tetep pengen dadi kawulane pangeran ora? Di empat kondisi iki, nek pancen awakmu jek tetep pengen dadi kawulane pangeran, pangeran punya tuntutan dalam setiap kondisi iki. Di setiap kondisi ini. Pemangkana waktuhu at-ta'ah fasabiluhu syuhudul minnah minallah alaih an hadahu laha wa waffaqahu lil qiyam biha wa waffaqahu lil qiyam biha. Nek sampean pas ditakdir Allah Ta'ala dadi wong apik, Pak sapa mau jenenge sampean? Pak Fuad. Sampeyan kok misale ambek Allah Taala ditakdir dadi wong apik, moro-moro ana wong ketoke melas, ana wong ketoke butuh, sampean iso mbantu. Berarti kan sampean pas taat, pas apik. Utawa sampean delok masjid moro-moro sampean pengen iktikaf, utawa sampean delok Quran moro-moro pengen deres, utawa sampean pas delok tasbih moro-moro pengen zikir. Sampean aja sok-sokan, sampean bantu wong terus moro-moro pancen aku wong apik tenan. Apik tenan piye? Di antara kita semua ini tidak ada sing hakikate api genek. Ketika kita kebetulan pas ngelakoni api, ono uang jalu awe dhewe iso ngewangi, iso bantu, tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala, syuhudul minnah minallah alaihi. Kita benar-benar sadar bahwa kesempatan kita berbuat baik itu murni mergo rahmat lan kanugrahane Allah Ta'ala sing diparingno ning awake dhewe. Lan iku murni taufik lan hidayah Allah. Aku ngomong ngono to, taufik lan hidayah Allah Ta'ala, pitulung lan petunjuke Allah Ta'ala. Ora usah sok-sokan. Ora usah sok-sokan. Aku iki pancen wong apik tenan, bakat apik tenan. Pancen aku iki wong tegir-tegir surga, surga gundulmu cepet. Tidak ada satupun di antara kita kemudian bisa masuk surga karena apa yang kita lakukan. Tidak, tidak. Itu semua murni mergo kawelasane Allah Subhanahu Wa Taala. Tuntutane Allah nalika awake dhewe apik, iling sing nyebabi awake dhewe apik kuwi petunjuk lan pitulunge Allah Subhanahu Wa Taala. Wa mangkana waktuhu al-maksiyah, ya kayak kita-kita ini ya ta, sing acarane wadifai wiridane maksiat ya ta, se awakmu iki maksiat termasuk istiqomah apa? Super. Gue tau ngerasani tanggamu ning masjid apa? Langganan. Aku nek ndelok masjid iki masjid penak banget. Iki cocok dikek ngopi terus ngerasani tanggane sampai lembut. Iki yakin penak banget, cocok ya. Wis pas ning poncotan, madhepe yo pawena, nggone emperane penak, apa meneh bakule es teh kuwi yo istiqomah. Wah. Tonggo sak kecamatan lembut lho iki. Iya, Pak. Cuma ketika kamu melakukan tindakan-tindakan seperti itu, maka tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala fasabiluhu al-istighfar wan nadam. Maka tuntutan Allah sebagai seorang, sebagai Tuhan kepada hambanya, ya kepada kita semua, kowe ndang-ndang jaluk sepuro lan geduni apa sing mok lakoni. Aja sampe ana wong wis telaten maksiat kemudian gak telaten tobat, paham ora? Jadi misalnya gini, misalnya kan gini guys, diungkapkan musim pilkada, musim kampanye, ya pak. Saudara-saudara model jelas gak jelas gini kan mesti lah. Morong-morong kon tekane sapa, penyanyi sapa, utawa sapa ngono to? Iya, Pak. Ya ndelok, nyapa gak ndelok? Ya maneman goblok, wong kowe nanggap dhewe gak kuat, eh. Lho, iya, Pak. Ngaku wae lho, ora usah kesuwen, paham, Pak?
Tapi nek sesuke moro-moro nek pengajian ya tetep teko, paham? Wayah moro-moro misale ditekakno deni caknan apa sapa ya ndang mencolot teko. Engko tapi sesuke ya mencolot teko nalika moro-moro ana pengajian. Kowe aja sampai ditakdir Allah Ta'ala dadi wong tumakninah nalika maksiat tapi dadi wong gersah nalika kowe tobat, paham ora? Kowe lamun toh maksiat kuwi setengah jam utawa sak jam, kowe nonton tontonan kowe sak jam, tulung, kowe nek wayah pengajian sak jam setengah. Tenan, aja sampai mau walik, kowe ngaji setengah jam, moro-moro awakmu wayah tontonan sak jam setengah, neraka mesti kowe. Lah. Positif kowe, positif. Neraka tenan kowe. Dadi semangate awake dhewe. Semangate awake dhewe tobat iku kudu gak kalah kambe semangate awake dhewe. Wis jelas lah wajah-wajah maksiat. Tenang ae to. Aku awakmu iki padha-padha. Padha persis pelek. Aku yo pengen. Tenan aku karo Mas Bimo misalnya moro-moro anu Gus ngapunten dalam badhe ngundang sapa misalnya dalam badhe ngundang dewa misalnya Binjing tanggal 9. Teko aku. Ngapa gak teko? Kata kita delok wajahe kita wong Temanggung gak doyan dewa. Mas Temanggung is sotik. Maksimal yo. Piye ba? Oh, malah apa? Paham gua malah. Sotik, as-sotik. Ya. Wes saiki wa mangkana wadduhu wa mangkana waktuhu an-ni'mah ya berarti fasabiluhu asyukru wal farah billahi subhanahu wa ta'ala. Nek pas sampean kami Allah Ta'ala diparingi bunga delalah anake diparingi ranking misale delalah anake diparingi dadi anak sing manut anak sing bekti delalah sampean kuwi tandur panen hasilnya yo pas api regane kabeh saudara Bimo yo pas diunggahne misale yo kewajibanmu asyukru wal farah billah wis kesangel-angel samane aja sok-sokan makane nyapa wong temak aku iki biyen kecilik awak wong manggung aku pambingi ning Wonosobo ngomong aku paling bahagia diundang antar wilayah Wonosobo Temanggung. Sebab aku kecilik kamarku iku nang pondok sak komplek niku kamare tiyang Temanggung kabeh. Termasuk bajingan dadi lurah sapa jenenge? Sapa? Di menung sana lah ge, ge misale ya. Lah yo lo bayang no, biyen ning pondok sing diapusi sak kamar, saiki sak desa. Iya apa? Lah iki kuwi latihan ngapusi bocah sak kamar neng pondok neng omah iso dimanfaat nih sak desa. Kuwi kok mbiyen neng pondok sak komplek sing diapusi neng omah bupati. Bupati sak kabupaten sing diapusi ha kuwi contone niku. Kula ket mbiyen aku iki wis niteni wong Temanggung. Wong Temanggung kak titeni ket mbiyen. Aget cilik lek kadung duwe-duwe nyekel duwe neng pondok gak kaya wong Temanggung. Loh, Masya Allah kadung nyekel duit. Wah, rokok pak-pakan kewaya. Padahal bapak ibu yang rajang baku cerik-cerik kewaya pak-pakan Marlboro, Samsu, kewaya. Tapi lek pas ngeblak harta karun rupanya mbako sengwes disimpan berpuluh-puluh tahun kuwi mulai dilirit sidik-sidik lagi. Sebabnya nopo, sebabnya sampean rodok lali kambek niki wau. Bahwa ketika kebahagiaan datang, sampean iku rodok lali kambek syukur wal farah billah. Kesadaran penuh bahwa kebahagiaan ini murni Allah Subhanahu wa taala. Aku iso tuku peda, iki Allah taala tutu aku. Aku iso tuku kulkas. Lah, telan. Aku wis krungu kecilik jenenge wong Temanggung angger panen raya hasilnya api regane api dalah sak Temanggung entek kabeh ya apa kecilik aku wis krungu tapi sekali wayah arep tandur entek kabeh bedae ya apa lho ya apa lali sampean lali sampean lho lek kula niku ati cok aku dikeki KTP Temanggung sah. Sah. Ah wong kamarku iku pancen kamar
sing mai. Yo niki kabeh bocah kamar kula niku lho. Bocah bajing sing niki kabeh niku lho. Ero kabeh aku kapuwul kadung seneng kemlelet. Pitung uang setengah. Wah, iki berarti mbakku api. Kenek titik-titik ini. Kok mbakku jembuk? Mbakku kok sujud? Ya langsung. Ya Allah. Robbana. Robbana. Ciri malaikate. Kue kondia dul-dul ya. Makanya semua ulama sepakat bahwa syukur jauh lebih berat daripada sabar. Mergo wong susah, ya ngono kuwi. Gak butuh kiai, susah langsung kelingan pangeran. Susah kelingan ora duwe pangeran yang nalika susah kelingan pangeran. Sampeyan kan nonton numpak pesawat. Pesawat sekali oleng. Mulai oleng, mulai turbulence bahasane. Oh. Dolanan game ngomongne anu langsung ya Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah subhanallah masyaallah subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun langsung kelingan pangeran tapi nek seneng lho tanggaku tuku apa iku apa vario apa kuwi lho ya ndang fakir blok lek mentalmu modele ngono kuwi ndang melarat kowe. Apa gue? Kolkas. Lah kok kolkas kok mek pintune sito? Langsung tuku kolkas pintune pitu. Nyapa dige ngolkas jenazahmu piye? Lah, iya ora. Aja rame-rame ini khusus pemanggung iki. Iki gak oleh diomongne ning liyane temanggung. Mergo sing duwe watak model ngene mek temanggung tok. Bayang gak kocelok piye? Panen urung jelas iku wis sak enek dealer dibel. Bahkan ana cerita dealer keliling desa Temanggung tok. Iya, Pak. Iya. Saking takaburmu. Mbasan wayah arep tandur panik. Pak, piye iki? Piye iki? Oh, sekolah kabeh. Anake gak disekolahne sepedhae ngalim-ngalim mergo akeh. Akeh jelas. Wes, mari. Mergo lali al-farah billah. Dadi syukur wal farah billah. Nalika diparingi gampang, diparingi padang, syukur ning ngarsane Allah taala dan sadar betul bahwa semua kebahagiaan ini Allah Subhanahu wa taala sing maringi. Kesadaran itu. Lah, ben rodok mbek pengiran lan ben rodok gampang nek njaluk-njaluk ora patek ditapuki malaikat iku pamanggana waktuhu menika albaliyah fasabiluhu as-sabru waridho bima qaddarallahu alaih. Ketika yang ada adalah kesusahan dilalah anake paringi sakit naudzubillah muga-muga putra-putra jenengan sak jenengan kabeh muga-muga paringi sehat amin. Nek pas dilalah awet duit dicoba kambi Allah Ta'ala misalnya awet duitnya apa tanya apa duit bojo mau merokok di gondol sopo gak apa-apa pak ya kena nyabut tuh santai aja gak nyabut tuh tenang golek panenan nanya paham lah mau tukun dia aku sampai lali ya oh pas coba ya wes maka langkah kita adalah berusaha bertahan dan menyadari bahwa inna ma'al usri yusra, bahwa setiap setelah selesai satu kesulitan pasti akan ada bertubi-tubi kebahagiaan. Bangun husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Siapa tahu kita hari ini diberi kegagalan tapi di masa-masa yang akan datang kemudian kemudahan-kemudahan menjemput kita semua. Allahumma amin. Oke. Aku malah sedang banyak jagoan wong Temanggung guyu nek wong Temanggung. Aku ya pawa gelang iki ngrokok ya gara-gara wong Temanggung. Rusak tenan men. Semari aku ngrokok ya HP pi. Ya HP pi, Beb. Carane ngrokok pi, Beb. Enak gak rokok? Masyaallah.
Habib. Iya tak Habib. Jadi lu anti kuis ni? Kundisari. Kundisari. Mas di atas iku. Di atas iku. Maling iku. Alhamdulillah. Bismillah malih. Muka-muka sampean sesuk nek entuk memimpin, muka-muka pemimpin sing estu-estu ndadekne turune rahmate Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Muka-muka dadi sampean kabeh muka-muka paringi ati sing padang, ati sing tenang, ati sing tumakninah, sakinah. Sing penuh dengan napa nggih? Ya Allah. Marem lan ridho syukur dateng ngersani Allah Subhanahu wa taala. Tenan. Kadang-kadang wong-wong ya aneh-aneh. Ndonga tumaknina sakinah didongani ning manten-manten. Eh, manten iki manten anyar. Gak usah mudongane tumaknina sakinah wis sakinah dhewe. Sing butuh tumaknina sakinah ya manten lawas-lawas model. Lah iya apa? Nggih. Sing dibutuhne donga inna nas'aluka at-tumakninata was-sakinata. Wis ora wis gak usah kesuwen langsung e lho. Inna nas'aluka husnal khotimah wis le. Kedawan eh. Sing paling butuh tumakninah sakinah sing lawas apa sing anyar? Sing lawas, sing anyar tumakninah dhewe, tumakninah dhewe. Ning jeding rodok kesuwen, nyapo sampean, gak popo. Wetenge sehat ngono, sing anyar. Lawas gue jadi ngising ngomong ngendok la ilaha illallah insyaallah astagfirullahaladzim lah tenan eh lah yakin gue cik belajar masak cik mantan nanya kung patek iso masak seng kasinen utawa seng malah gak enek rasane blas pun mas weco masya Allah luar biasa ca-nya lawas enak barang panggah budal marung klitik-klitik marung ya mergo ning warung sing nyuguhi padang ngesaken apa bapak sing ning omah ya tepangan ah remok lho iya. Iya pak, makanya kulo duit mantan anjak sampai saat niki. Mboten nate kulo duit terus kok jaluk dimasak ni pucuk kulo mboten nate. Pucuk kulo ni kumau kumau aneh aneh. Kulo pengen damel dapur, aku sendir tekan. Iki kulo nggawe dapur, terus masak. Aku diwajib ni melu mangan. Nek aku gak cocok, iya ditalkin. Pak Mudin langsung jenazah niki sae napa. Eh, kan yo bahaya. Aku langsung oke. Tapi sepakati dulu. Damel dapur syaratnya setunggal. Tidak ada kewajiban untuk ikut makan. Sepakat sik salaman sik. Kata awal iki salaman sik. Salaman, oke, bangun dapur. Es, masak. Mas kulo nemu masak sambel weco. Nggih. Lho, dicopi to, weco. Mbon. Lho, dicopi to. Lah iki. Wis pengen telu bahaya iki, Pak. Koyok pertanyaan marob buka. Iku ya pengen telu, paham gak ya? Ditahkikne marob buka. Wa man nabiyuka? Wa ma kitabuk? Aku kan yang untuk teratapan jajal terasa enak ya enak. Kayak kalau itu kan buatan patek anu ahli ngapus nih nyapung ini wah kan bahaya. Aku paling seneng dimasak ini ya cah-cah ini seneng aku dimasak ini kaya bucah-bucah cocok masak ini gak enak ini aman aman bucah-bucah nyapu aku pan gue lalu ini yang masak ini kok ndelalah kok gak pas pripun mas hatam lah nang dipangan makanya aku baru paham nyapa mbiyen ning fekeh kuwi ngapusi diantara ngapusi yang disunahkan iku ngapusi bojo
Aja salah paham kowe. Awakmu aja nganggep terus ngapusi iku mau anggap bener no ora. Ora. Maksud ngene. Bahwa kita sebagai para suami punya kewajiban untuk kemudian memberi ketenangan terhadap para istri. Bojomu wis pun muwacak sing klambi, ngewindit muwacak. Utowo wis ngene gak usah ngelangel, bojomu berusaha ikhtiar tidak makan malam untuk kemudian rada diet supaya gak nemen-nemen nyalone. Nyalone salon-salone lho, salon-salone lho. Maksud e gak nemen-nemen nggalone lah kira-kira ngono. Rada mengecilkan diri. Apa jenenge istilahnya? Diet. Wis gak mangan, wis direwangi mulai jam 4 sore sampai jam 9 isuk gak mangan, mek ngombe banyu putih tok, gak kena gula, gak kena apa. Moro-moro setelah sekian minggu tak kok awakmu. Pak, monggo jenengan kula pun rada guru nawa dereng. Malah tambah lemu. Ya langsung dikaplok ndasmu. Ya tugel tenan dasmu. Ora masalah kaplok. Kecewanya itu yang kemudian sulit untuk kita kondisikan. Kalau sampai ibu-ibu kemudian kecewa dan kemudian kecil hati, kemudian tidak sempat untuk noto situasi rumah tangga, yang paling memprihatinkan kemudian ora sempat ndongakne, ngopeni, narbiah anak-anak awake dhewe, hatamlah kita. Paham? Mergomok celatu, mergomok lokne terus nelongso, bengi dhewe gak tangi, gak mujahadah, gak ndongakne anakmu sing bakal getun kowe. Paham? Itulah kenapa kita berkewajiban penuh untuk menghargai ibu-ibu dalam rangka ibu-ibu pengorbanannya akeh tenan gak aku biyen masyaallah kula kadhe kula mboten mergo biye-biye kok kula ngelem bojo kula mboten pancen kula niku sadar tenan aku dadi wong lanang pancen ra ngerti tenan perkembangane anak kuwi wis ora ngerti ya ngerti ya pokoke bab-baban apa aku paling nyeneni mek ngono tok kuwi tapi tahapan-tahapan anak niku sing ngertos ibu-ibu. Sengatas ibu-ibu bayang noto, mulai hamil, berhamil babaran, berbabaran nyusoni, bernyusoni ngelatih miring, jogo, dan lain sebagainya. Ngelatih murep, ngelatih berangkang, ngelatih melaku, ngelatih omong. Ibu-ibu apa bapak-bapak? Mau narap kakian cangkem awakmu. Bapak ibanggah ngopang ngopi. Lah iya lho, bojoku jan ora tau ngladeni aku, ora tau ngladeni aku cangkemmu kuwi. Lah wong awak pancen minggat terus apa jane? Padha ae, jenengan kula padha ae, gak ngerti apa-apa. Anak kula ketisuknya apanya, gak ngerti kula stangi turu, ngaji bareng ngaji, sekolah bareng sekolah, ngaji maneh bareng ngaji mancing. Mulai surup, mulai wis meh surup. Adus ngajine nemoni tamu sampai jam 2 bengi. Wis ngono tok, sing ibu-ibu macam-macam terus meromo pidhato ning ngarepe kancane. Bojoku ora tau ngadeni aku ya. Awakmu minggat terus dul, Pamra. Ane muga-muga ibu-ibu semua ini moga-moga diberi ketabahan, diberi ketenangan. Diparingi gampil sedayane bapak-bapak sepanten ugi muga-muga pinaringan sehat rezekine paringi gangsar wis to Pak muga-muga gangsar rezekine jenengan sama nek pengen luwih gangsar sama niat iket awal ya Allah kula tandur niki kula buka toko niki kula sedaya sing kula lampahi niki namung kagem mantesaken keluarga kula mugi-mugi dados saged mugi-mugi saged dados sanggup kula ibadah lamsoan dateng ngarsane panjenengan. Insyaallah pangi gampang. Lek cara mbayai-mbayai luwih gampang neh. Lamun toh mok niati anggenmu nyambut gawe kanggo minterno anak. Insyaallah padang rezekimu. Insyaallah pangi gampang rezekimu. Pun matur mawon, kula matur suwun dateng sedaya, muga-muga sedaya almarhumin sing dikholini khususnya Mbah Rahim, muga-muga barokah dugi kula panjenengan sedaya. Ngapunten Kang Agung, ngapunten saestu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallam wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana ya Allah urzuqna ya Allah at-taqwa wal istiqamah wa tuma'inata was sakinah wa husnul khatimah urzuqna ya Allah as-sihah wal afiyah wal mu'afadat ta'imah fit din wa dunya wal akhirah ya Allah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina a'yun waj'alna lil muttaqina imama ربنا اجعل مقيم الصلاه من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا في الولي والدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا يسر لنا امرنا كلها ولا تعسر علينا تمم بالخير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخره حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتح